Tangkang sanyang wis manjing potring gupit sanggar-sanggar. Kanda-kanda kucapan Gesang Prabu Baladewa kang animbali dumateng sangganing para Sata Kurawa. Wonten ing madaning alun-alun negari Indrawati. Slajanipun sangga para Sata Kurawa pating bleber, pating colot kaya malih gledharan.
wadya bala Wasor tambur yang suli ing pepandhen talutat mewa bandera kakandha warna Indo Jaladhyana Sri Kanguryan Koko Prabu mbok sabar. Waduh, momen ngrasani ngene kok gialake ra kira-kira. Kowe pilih meneng apa tak nenggol dasmu. Nggih. Pun mendel mawon to, Kakang Mas. Lah niku mboten sah nyahu siku kembangipun Koko Prabu. Kula dewa ngene. Pun kula karo sampeyan ku ming penderek. Dadi aja kokean rembug sing mboten migunani. Cangkem ngono lho. Nggih. Oh ya sida kenek aku. Aja. Trenggelo iki. Nyadong dawuh timbalanipun anak Prabu Mandura. Ingkang sampun ketingal mandhap saking kedaton negari Ndrawati pripun nggih? Kabul kawusananipun anggenipun ambayang dhateng pun Dewi Purantawati pripun pun ngasil napa dereng? Wah, hitan. Paman Guri. Kula wonten dawuh. Rumangsa diwirang-wirangke antine Baladewa. Ning atas kula niku kadang werdani Nyanyi Prabu Kresna, lah kok Nyanyi Prabu Ndrawati lah kok dadi malah prasasan nundung dhateng wisanipun Kang Putra Mandura. Lha mengke riyen. Kok kayake nundung niku tegesipun pripun? Kok sampean ora ngerti Dik Patih, kula wau disusani. Lah, sampean niku lole jan tenan. Lagi wae rembugan karo anak Prabu Kresna lah kok dadi dikrubot karo wedok-wedokan Ndrawati. Rodya sing mangkat kula mawon wau. Wah sampean ora. Ha terus niki pripun nggih? Kabul kawusanane pripun sing kula tanjihke pripun? Mewah dasaripun napa kok sampean rumaos pun tundung kaliyan anak Prabu Kresna? Bawan Suli, kula wonten dawuh. Bapak nglayani jujur anu Suli nalika kula sampun wonten negari Ndrawati. Lah kok Bagong Prapta mindah-mindah kula niku lho. Monggo kok sing rembak piyambakipun Bagong menika ugi badhe nglamar dhateng anak kula pun Purantawati. Badhe pun dapaken kan pun Petruk Anunggala. Mengke nggih. Petruk niku minggire, Petruk niku mboten di derajat pangkat, derajate ming Panakawan. Lah kok lanyo-lanyo arep nglamar kaliyan pun Dewi Purantawati niku dasare napa? Apa wis serep ragate Petruk? Nggih. Wah, lah Petruk niku wong cepete kok. Wong loro saudan telu sakurupan opo pantes kira-kira. Lah pantes niku aku kudune Dewi Purantawati niku dilamarke sing rabi Dursasana. Menang. Nggih. Aku iki dikon meneng kok ngenyeli ora jamak kuwi. Cangkem kok bau laweyan. Meneng ya Kakang Mas, Kakang Medho Dursasana meneng. Oh, jane. Jaune niku kok ngetokke wong lah. Kula suwun Kurawa pun ketapaken barisipun. Oh, mekaten nggih. Sak perlu napa nggih? Ngundurke Bagong. Mergo rasanta rasane ati kula selak kula kepengin nuhoni kedados dawuhipun Yayi Prabu Jaka Pitana. Nglamaraken Dewi Purantawati kagem anak kula Punasmana Mandrakumara. Nggih, ngesnaken dawuh, ngesnaken dawuh. Satami, wonten dawuh. Satama kok Satami ngono. Satama kula dawuh. Ngepasi titiwanci metune bakso le. Bubarna ngembango tenara budhaling madya ngestaken dawuh nyun pamit madal wasilan paman pati harus sing pundi sing ati-ati aja kaya bocah cilik.